Lakin mak tamartu mboten mak tamartu sing niku. Amartu kal khaira lakin mak tamartu bihi. Terus tersane. Maksudnya niku saya memerintahkan kamu kebaikan tapi saya tidak bisa melakukan itu, no? Saya memerintahkan kamu kebaikan tapi saya tidak bisa melakukan itu. Jadi amartu kal khaira lakin mak tamartu bihi, no? Jadi pakai hanya tentang harokat sebagian tentang majmuk niku mak tamar tadi sebenarnya napa? Mak tamartu, jadi amartu perintah ingsun ka ing sira al khairah ing kaapian, lakin mak tamartu, tapi ne wong nglakoni ingsun bihi bil khairi. Mane wa mastaqamtu lan ora istiqomah ingsun, fama qaulilaka istaqim. Jadi saya memerintahkan kamu kebaikan tapi saya sendiri tidak melakukan dan saya belum pernah istiqomah, maka saya tidak berhak mengatakan ke kamu istaqim. Jadi istiqomalah sira. Jadi kamane beliau merasa tidak berhak memerintahkan orang lain istaqim karena beliau sendiri mastaqamtu, belum membuat istiqomah. Ada di amartu kal khairah lakin mak tamartu bihi wa mastaqamtu fama qali lakat sabil. Terus ya sebagian harokat pancen niku nggih gampang wae sesuk diwaca gitu sampai khatam nggih di napa sebagian dibenahi sing mboten saged ditakwil. Apa dibenahi dan ada yang sakit ditakwil ya ini rasanya mau dari umum yang ada nggak bisa yang masih bisa ditakwil apa? Misalnya perasaan kula niku tapi 3 hari khatam tadi enggak 3 hari diwaca bareng-bareng langsung mboten apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sanihim ya. Al-Imam Abu Sa'id Al-Hasan bin Hasan Al-Basri. Takut sama sufisi apa tarjamu tuhu penjelasan tentang Hasan Basri fit topqah ing dalam topqah ing dalam urutan qabla hadis ini iki. Ini ku periode tabi'in apa? Salisuhum Al-Imam Abu Ja'far Al-Baqir radhiyallahu anhu. Wa Sayyidul Imam Al-Mustahid Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib Al-Hashimi Al-Alawi. Rawang riwayatna sapa Imam Bakir ni maksudnya iku mboten Nabi Ja'far nggih pokoke Muhammad Bakir anjadai saking mbah lorone Muhammad Bakir rupane An-Nabi wa Ali radhiyallahu anhu mursalan. Wa anjadai Al-Hasan wal Husain mursalan ing Abi Zainul Abidin. Jadi ini menunjukkan anak bahasa Arab itu ya sudah kalau setelah bapak disebut jad, nama setelah bapak disebut jad. Buktinya Hasan Husain itu diceluk jad, Nabi itu diceluk jad, Ali itu diceluk nama jad. Nah, Jawa orang ono bulut, ono siwur, ono mbah, ono boleh. Semakin ke atas kan namanya beda-beda kan. Berbah, bulut, terus mbah sampai. Nah, tengah Arab itu pokoknya hampir setelah bapak jenenge nama jad. Misalnya Muhammad Bakir, paham ya? Muhammad Bakir kan bin Ali Zainal Abidin. Bin Husain. Nah, Husain itu jad, Husain bin Ali itu diceluk jad. Nah, kemudian Ali tentu mantune Kanjeng Nabi lewat Sayyidah Fatimah yaitu diceluk jad. Jadi rawa an jaddihi an-Nabi wa Aliyin wa an jaddihi Al-Hasan wal Husain. Jadi mbah pertama itu diceluk mbah berikutnya juga diceluk mbah gitu namanya. Wa kana ahaduman jama'a bainal ilmi wal amal. Wa kana lan ana sapa Muhammad Bakir ana iku ahadaman iku salah sijine wong jamaah kang ngumpulna sapa man benal ilmi antarané ilmu wal amal dan amal wa su'dati lan kepemimpinan sing kata sayyid wa syarafi lan kehormatan wasiqati lan kena dipercaya wa rozanati lan berkarakter. Rozana itu karakter sing menyenangkan. Wong Arab nak mene rozin itu orang yang karakternya menyenangkan. Wa kana lan ana sapa Muhammad Bakir. Jenenge Muhammad Bakir karena punya anak Ja'far, itu anak Abu Nabi Ja'far. Jenenge sinten Muhammad Bakir, dia anak Ja'far dikeceluk Abu Nabi Ja'far. Wa kana lan ana sapa Muhammad Bakir ahlan iku layak lil khilafati maring dadi khilafah. Wa syuhira Abu Ja'far bil Bakir, lan den terkenalno sapa Abu Ja'far bil Bakir kelawan gelar Bakir min baqarul ilma. Bakara maknane iso nyuwek sapa wong, mesti iso menyibak atau menyingkap sapa wong al ilma ilmu, syakko. Tegese iso nyibak sapa wong ing ilmu. Fa'arafa mongko ngerti sapa wong aslahu ing dasare ilmu wa khafiyahu lan samar-samare ilmu. Walakot kanan teman-teman ana sapa Abu Ja'far, ana iku imam
mustahidan kang mustahid talian kang maca li kitabillah tapi rasani tur agung tingkae atau agung derajate. Qala Ibnu Fudail an Salim bin Abi Hafsah sa'altu Abu Ja'far. Sa'altu takok ingsun Abu Ja'far wa ibnahu Ja'farun an Abi Bakar wa Umar. Terus era itu sudah orang mulai banyak Syiah. Ya era itu sudah orang banyak apa Syiah. Syiah itu ditandai dengan anti Abu Bakar, anti apa? Umar. Faqala mongko dawuh sapa Ja'far lan Abuhu lan Ja'far. Wae walhasil sing dawuhi faqala mongko dawuh sapa Muhammad Bakir lan Ja'far utawa Ja'far lan Abuhu. Li maring ingsun ya Salim tawalla kudu nganggep pemimpin sira. Utawa tawalla kudu nganggep pemimpin sira huma ing Abu Bakar lan Umar. Wabrok lan kudu bebasno sira. Kowe kudu terbebas min aduwihima sanging musuhi Abu Bakar lan Umar. Fa inna huma mongko satun Abu Bakar lan Umar iku kana ana sapa Abu Bakar lan Umar iku imam hidan iku dua imam petunjuk. Jadi ini pentingnya ngaji. Jadi bohong kalau orang Syiah mengatakan bahwa Abu Bakar itu diandai ahli Nabi Allah, diandai ahli bait. Karena pesannya sinten Habib Ja'far bin Muhammad Bakir bin Ali, ini dia murid bin Salim. Salim kowe kudu gelem nganggep Abu Bakar Umar sebagai pemimpin. Dan kamu harus orang yang terbebas dari yang musuhi Abu Bakar Umar. Fa innahuma kana imamai hidan. Waqat adahu Nasa'i fi fuqaha Itabin bil Madinah wa tafaqal khufat ala al-istijad bi Ja'far. Qala Zubair bin Bakar kana yuqalu li Muhammad bin Ali apa baqirul ilmi. Kana ana pesane yuqalu den ucapna li Muhammad bin Ali apa gelar baqirul ilmi, wong sing tukang buka ilmu. Tufiya sanata arba'a asrami atin bil Madinah bila tufiya sanata tawata asrami amnal hijrati sang hijrah. Saiki rabi'uhum al-Imam Zaid bin Ali. Wa as-Sayyidul Imam al-Musayyid Zaid bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib al-Hashimi al-Alawi akhu Abi Ja'far al-Bakir. Dados Ja'far Shadiq ya terkenal iki Ja'far nama Shadiq niku duwe dulur jenenge Zaid. Saya mulai Zaid niki boten Ja'far niku bin Muhammad Bakir. Nah, yang Muhammad Bakir duwe dulur pinten Zaid. Iku mulai masalah. Karena wong Syiah terus nganggep Zaid itu punya mazhab sendiri. Padahal hakikate Zaid Sayyid Bakir, Sayyid Ja'far, kabeh iku ahli sunnah napa wal jamaah. Orang yang selalu menghormati sahabat. Rawa an Abi Zainil Abidin wa akhihi Al-Bakir wa sahibul mazhab. Wa wa Zaid bin Ali sahibul mazhab ungkang dene mazhab alladzi kang tun sabu kang jenis tarno ilahi ila mazhab apa asyikiyah fi mazhab. Qala Zaidi kana ana sapa Zaid bin Ali udah ilmin sing duwe ilmu wa jalalatin lan keagungan wa salahin lan kesolehan. Qala Isa bin Yunus ini sing asal usulane Islam Rafidah. Jaat teko sapa Ar-Rafidah tu si Ar-Rafidah. Manan Rafidah wong sing dua. Jaat teko sapa Ar-Rafidah tu si Ar-Rafidah Zaidan ing Zaid bin Ali. Faqalu mongko padha ngucap sapa Rafidah, tabarruk min Abi Bakar wa Umar hasanan suraka. Tabarruk kudu terbebas dengan min Abi Bakrin sange Abu Bakar wa Umar lan sange Umar. Hatan sura singgo bela kita ka ing jenengan. Jenengan harus orang yang sangat anti pada Abu Bakar dan Umar. Kalau jenengan mau anti, kita ini mau bela jenengan. Kala dawuh sapa ikilah Zaid. Bal atawalla huma. Balik memimpinno ingsun huma ing Abu Bakar dan Umar. Enggak, saya tetap menganggap dua beliau itu pemimpin kami. Kalau padha ngucap sapa Rafidah idzan narfuduka. Idzan nalikane kowe nganggep pemimpin Abu Bakar Umar. Idzan idza tawallaita huma. Napa idza tawallaita huma kalau menganggap engkau dua-duanya itu pemimpin narfud kamu engkau buat kita ka jenengan. Jadi ini mulai riyen si aku wis gentar dadi keluargane Nabi diprovokasi anti Abu Bakar Umar diprovokasi anti yo mau diprovokasi. Kanjeng Nabi udah anak putu kok pemimpin wong liya iku apa-apaan. Jadi itu terus cara berpikir si Nabi udah anak putu kok wong liya sing mimpin iku apa-apaan. Mergo Nabi duwe putu Hasan Husain. Ini mereka tuh orang sing anti sejarah, napa? Ketika Nabi wafat, Hasan Husain ini umure 8 tahun. Iku wis maksimal, diitung 8 pun. Iku Sayyidina Ali garwa Fatimah, iku umur tahun kedua Hijriah. Ya, nah tahun kedua Hijriah digawe langsung gadah putra ning tahun pertama. Iku maksimal 7 tahun, napa? Tapi misalnya ana sing ngitung 8 mergo nambahi mungkasir, napa? Mungkasir. Maknane 7 tahun 2 wulan. Wong kan bisa khilaf ana sing darane muni 8.
Ana sing darani ngene iku 7. Dadi sing darani 8 wae mung kafir napa? Mung kafir. Maksudnya ana hitungan pecah. Paham ya? Artinya ora mungkin Hasan Husain itu jadi kandidat napa? Khalifah. Tapi wong Syiah tetep provokasi, wong ana putune kok geli apa? Ana putune kok geli. Jadi misalnya wong Syiah ini, tapi kan ana ahli mantu. Dalam adat Arab, mantu itu gak waris. Adat Islam artinya ini mantu itu bukan orang yang dalam faraid termasuk waris. Paham ya? Ora iso misalnya faraid mantu untuk bagian sak ngene ora iso. Paham ya? Itu satu. Lah anak mantu itu ora waris. Ya padha Abu Bakar ya ora waris, perkarane mertua. Paham ya? Lah anak nuruti hubungan besan, Abu Bakar ya besan, statusnya mertua. Paham ya? Sayyidina Ali ya besan, statusnya mantu. Sing jan ana darahe Nabi tenan ra Hasan Husain, ora Sayyidina Ali ya ora Abu Bakar. Lan alasane musyawarah ya padha Abu Bakar duwe sisi mertua, Ali duwe sisi mantu. Lah nek sing gen tenan ana gene Nabi ya Hasan Husain, tapi problemnya pasti itu tak hitung paling maksimal oleh sejarah lan mboten kula tok. Niku 8 tahun. Niku mau nglebokno mung kafir, napa? Nglebokno mung kafir. Jadi misale 7 tahun 3 bulan utawa 7 tahun 3 bulan wong darani 8. Ya paham napa? Wong darani 8. Artinya betapa kecilnya apa? Betapa kecil. Tapi era putu-putu ya mau Zaid bin Ali bin Husain apa Zaid bin Ali bin Husain ini diprovokasi wong Rafidhah. Jenengan tak angkat jadi pemimpin syaratnya harus anti Abu Bakar Umar. Dari Habib Ali, Habib Zaid tidak bisa seperti itu. Kita kan ahlul bait orang-orang yang suci, tidak kita tetap sangat menganggap kepemimpinannya Abu Bakar Umar. Dia koncone mbahku sing bela mbahku. Dari orang-orang yang Rafidhah idzan narfuduka, kalau begitu kamu tidak dalam catatan kami, maksudnya kamu akan kita tinggalkan. Nanti terdarani ar-Rafidhah. Jadi justru darani Rafidhah itu karena meninggalkan mazhabnya ahli bait, apa? Nah ya, justru dikatakan Rafidhah itu karena membuang mazhab ahli bait. Sing ahli bait itu sangat menghormati Abu Bakar Umar. Malah Habib-habib sing alim kata malah anake jenenge Umar, putrane jenenge Umar. Kata sing putrane jenenge Abu Bakar, nggo memaklumatkan ke dunia bahwa beliau-beliau adalah pro Abu Bakar, pro Umar. Lalah pangeran ngersakno banyak sing dengan nama Abu Bakar jadi fakhrul wujud. Kayak Abu Bakar bin Salim niku fakhrul wujud, paham ya? Sakniki sing paling populer Umar bin Khattab. Iku kersane pangeran. Lalah orang-orang yang dengan nama-nama khas takzim di ashabi Rasulillah malah kata sudah terus itu pangeran, paham ya? Terus ini pentingnya ngaji. Jadi justru dikatakan Rafidhah itu membuang ide utawa sarane Sayyid Zaid bin Ali, sing Sayyid Zaid bin Ali ku ngutus wong hormat sahabat. Bareng Zaid bin Ali ngutus hormat sahabat, malah mereka bilang apa? Idzan narfuduka apa? Idzan narfuduka. Berarti kita ini nganggep jenengan itu tak anggap hilang. Famin samma qila lahu ar-Rafidhah wa famin samma qila lahum ar-Rafidhah. Sejarah ngeten iki sampean kudu ro. Santri kok maca buku, ora tambah geblek kok. Sing aran mau kadang mau bocah-bocah ra jelas ngajine nulis diamati. Ngaji tenan. Ngangge kitab, ngangge guru, ngangge kitab. Gitu. Nah, buku-buku kadang sing nulis iku wong-wong sing ora tau ngaji. Pinter nganalisis, apa? Nganalisis ora tau ngaji kan ribet. Ya misalnya mau terus ditulis kan ya wajar ada Syiah. Masa Nabi punya anak cucu kok yang jadi pemimpin orang lain, itu mereka iso ngaji. Bagaimana mungkin Hasan Husain mimpin saat itu, beliau masih umur 8 tahun. Toh setelah umur balik kita pun ngasih kesempatan mimpin. Kita yang anggap pemimpin Ba'da Sayyidina Ali adalah Hasan Husain. Ya kan, karena umurnya sudah cukup ketika era Ba'da Ali, ya, ketika era Ba'da. Bahkan kita ketika menganggap Muawiyah pemimpin itu pun karena persetujuan Sayyid Hasan. Bukan kita langsung anggap Muawiyah sebagai pemimpin, tapi setelah ikrarnya Sayyid Hasan. Artinya Ahli Sunnah sangat menghormati Hasan Husain, paham ya, sangat menghormati Hasan Husain. Ya mau kan, ya kata tak guna ini pun benar, terus mensifati Hasan Husain ya luar biasa. Apa? Din Nabi Qurratul Ain, Hasan Husain adalah orang yang sangat bagi Nabi Qurratul Ain.
orang yang menyenangkan Nabi. Dan nyifati Abu Bakar ya al-musahib fil khor. Nanti nyifati ya semua azwajin Nabi semuanya dihormati. Itu ciri khas ahli sunnah wal jamaah, menghormati ahlul bait, ya menghormati para sahabat. Dan itu ya mazhabnya ahlul bait. Sekali lagi itu ya juga mazhabnya ahlul bait. Makanya ahlul bait yang masih seperti ini kayak Said Muhammad menceritakan sebetulnya dikatakan Rafidhah itu justru karena menolak mazhabnya ahlul bait. Paham ya? Tapi sekarang malah Rafidhah itu seakan-akan orang yang paling menghormati ahlul bait. Ada walian dulu itu dikatakan Rafidhah apa? Karena menolak sarane Sayyid Zaid bin Ali untuk menghormati Abu Bakar Umar. Paham ya? Terus mereka bilang, "Idzan narfuduka, kalau engkau ya Habib Zaid masih menghormati dua orang itu, maka kita akan meninggalkan kamu." Paham ya? Berarti apa? Rafidhah adalah orang yang menolak sarannya Zaid bin Ali, saran yang berupa menghormati Abu Bakar Umar. Ketika mereka enggak mau, terus mereka bilang ke Sayyid Zaid, "Idzan narfuduka, famin samma qila lahum ar-Rafidhah." Jadi aku percaya ya dawuh Sayyid Muhammad, ya mujaddid tahun iki abad iki ya Sayyid Muhammad, dan itu guru-gurune Mbah Mun, guru-gurune keluarga Mbah Mun. Iku kudu iktimat ning apa sing didhawuhna Sayyid Muhammad. Bahwa asal usul Rafidhah itu justru karena menolak sarane Sayyid Zaid bin Ali untuk menghormati sahabat. Paham ya? Untuk menghormati. Jadi ora usah ngandel nak. Cerita sing beredar di masyarakat Rafidhah itu begitu demi ahli bait. Justru Rafidhah itu menolak saran ahli bait sing menyuruh mereka hormat Abu Bakar Umar. Eling-eling ya faqalu idzan narfuduka famin tamma qira lahum ar-Rafidhah. Wa amma Zaidiyana pun Zaidiyah faqalu biqauli wa harafuma. Ana pun Zaidiyah faqalu muka padha dawuh sapa Zaidiyah biqauli lan dawuh Zaid wa harafuma. Qala Ja'far as-Sadiq kana wa kana ana sapa Zaid bin Ali wa dunya wa akrauna. Iku luwih pinter-pintere maca kita bila. Orang paling tahu kitab buah ya Zaid bin Ali. Wa afqahuna fi dinillah. Lan wong sing banget pahame fi dinillah. Wa ausaluna lirrahim wa ausaluna lirrahim, dan banget nyambung rahim. Wa ma tarokna wa fina mislu. Wa ma tarokna lan ora ninggal kita wa fina lan itu tetep ninggal kita mislu disbadane Zaid bin Ali. Rufiya sanata mi'atin wa sanatain wa isrina mi'atin. Khamisum al-Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu. Jadi mujaddid atau mujtahid kelima adalah Imam Ja'far Shadiq. Wa Sayyidul Imam Al-Mustahid As-Shadiq Syekhu Bani Hashim Abu Abdullah Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib Al-Hashimi Al-Alawi An-Nabawi. Wa ummuhu ibune Ja'far Shadiq Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq. Wa ummuha ibune Farwah Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar As-Siddiq. Wa lihada kana riki kana ana sapa Ja'far As-Shadiq yaqulu dawuh sapa Ja'far Shadiq waladani Abu Bakar As-Siddiq marratan. Waladang lahirane ingsun sapa Abu Bakar As-Siddiq marwatene lan rong ambalan. Iki sesuatu sing suwering didhawuh Mbah Mun. Terus kita itu wis bejo-bejane wong duwe sanad semutasil. Mbah Mun sering cerita ini. Said Muhammad itu memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa Ja'far Shadiq itu orang paling menghormati Abu Bakar. Karena ibunya beliau itu Farwah. Farwah itu turunannya Abu Bakar. Ibu Farwah itu turunannya Abu Bakar. Jadi artinya ini, enggak ada orang Alawiyin yang tidak ada darahnya Abu Bakar. Jadi enggak ada orang Alawiyin yang tidak ada darahnya Abu Bakar. Karena semua nasabnya Alawiyin, nanti nginduknya ke Ja'far Shadiq. Paham ya? Semua nginduknya ke Ja'far Shadiq. Sementara Ja'far Shadiq niku duwe ibu sing putu saka Abu Bakar, ke Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Jadi samane terus koyok ngono pangeran Dewi Bamun koyok ngono pangeran. Ngelingno kita semua betapa pertemanane Kanjeng Nabi Abu Bakar itu abadi. Yo abadi dalam tarikh yaitu Nabi nate di kancane Abu Bakar ketika nopo hijrah. Yo abadi dalam darah nopo abadi dalam darah. Karena ndak ada Alawiyin sing liwat Ja'far Shadiq kecuali di situ ada darahnya Abu Bakar. Ketika mana masyhur kula ada kitab para habaib Mas'ur Rawi itu terkenal kitab indukannya Said Abdul Haddad. Niku ngendikan kaya subur rajul jaddah. Jadi saya Ja'far Shadiq pernah diprovokasi kamu harus anti Abu Bakar. Jadi kaya subur rajul jaddah.
Kowe iku piye wong kok kon misoi mbahku. Wong aku itu turunannya Abu Bakar. Bahkan gelar Shadiq itu diambil dari kata Abu Bakar As-Siddiq. Nah, beliau ngintikan waladani Siddiq marroten apa? Waladani Siddiq marroten. Artinya beliau punya nasab ke Abu Bakar, punya dua jalur. Satu ibunya sendiri namanya Farwah bin Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Farwah ini punya ibu, paham ya? Namanya Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar. Jadi kemana dia double ke Abu Bakar itu napa double. Ya tentu dok Kanjeng Nabi lewat Al-Bain kok lewat Sayyidah Fatimah mereka Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Husain bin Fatimah Zahra binti Rasulillah. Nah, pakai nasab ibunya ya tadi. Beliau punya ibu namanya Farwah. Berarti Sayyid Muhammad Bakir itu digarwa jenenge Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Farwah sendiri gak ada ibu namanya Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar. Ini muni waladani Siddiq marroten. Waladan lahirna ning sapa Abu Bakar As-Siddiq mar. Jenengan kudu percaya guna men selamat dunia akhirat. Percaya yang versi ini meskipun ada buku-buku di luaran sana macam-macam, tapi tentu kita lebih percaya tentang dawuh Said Muhammad. Yang saya tidak akan salah makna dalam memaknai ini karena saya berkali-kali didhawuhi Mbah Mun tentang bahwa ciri khas ahli bait justru itu ikramu ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kados wae Zaid bin Ali, saniki sinten Ja'far. Waqat haddatsana bihi Muhammad Bakir wa Urwah bin Zubair wa Atha bin Abi Rabah wa riwayatu Anas bin Qala Abu Ahmad bin Adi. Lahu tetap kete Ja'far Shadiq hadisun de hadis kasirun kang akeh anabi anja dulu anabi. Wa nusakhun nan beberapa nuskha li ahli bait. Waqat haddatsanan teman-teman cerita hadis anhu an Ja'far As-Shadiq sapa alimatu berapa imam bahwa misi qatinnas kama qala Ibnu Ma'in. Wa an Amr bin Abi Mikdam qol kuntuni ana sapa ingsun idza nazartu nalikane ningali ingsun ila Ja'far bin Muhammad alim tu mongko ngerti ingsun ana satune Ja'far bin Muhammad min sulalatin nabiyyin iku setengah sanggeng turunane pira-pira Kanjeng Nabi. Qatra itu teman-teman ningali ingsun iku ing Ja'far bin Muhammad waqifan haling sing mandeg intal jamroh nalikane jamratil aqabah ketika periode Mina kowe wong Arab nak darani ibadah tanggal 10 nganti 13 iku nak darani waqifan intal jamroh ya jadi balang jumroh kan tanggal 10, 11, 12, 13. Nah iku adate ulama mulai riyen 4 hari ini dipakai sinau dipakai. Nah kula niku alhamdulillah nate haji 4 hari total kula sinau teng Mina tanggal 10, 11, 12. Kewawrian banyak tradisi yang ngoten. Lalu beliau terus ngetem teng jamroh. Muni salunya cuma mumpung aku neng kene ngaji. Jadi itu memang ada ulama. Jadi Ja'far Shadiq ngetem teng mriku terus muni saluni itu. Paham jadi rokokan terus ngetem nang perapatan mboten ada kok saluni ya ngaji. Maksudnya saluni ku aku takok ngaji orang. Orang itu jaluk duit ribet maksudnya urusan ngaji ya. Warwa Ibnu Uqdal Hafid di sana di Abu Hanifah wa Qasila. Nah Ja'far Shadiq iki sak periode mbek Abu Hanifah. Jadi terus kunane kuno pangeran nak gawe ulama itu langsung loro. Tiap angkatan mesti loro. Zaman muncar-muncare Sayyid Alawi iku ana Yasin bin Isa napa Al-Badani. Zaman muncar-muncare Sayyid Muhammad iku ana wong Yaman jenenge Syekh Ismail. Sinten? Syekh Ismail. Ketika muncar-muncare Sayyid Ahmad ana Muhammad bin Ismail. Wis ngono pangeran gawe mesti bareng. Nah ketika muncar-muncare Sayyid Ja'far Shadiq ana ulama ajam jenenge Abu Hanifah. Ya saling menghormati Abu Hanifah yang menghormati Sayyid Ja'far Shadiq, Sayyid Ja'far Shadiq yang menghormati sinten Abu Hanifah. Jadi bersamaan itu ana ulama ajam apa? Ana ulama ajam. Padha ketika top Sayyid Abdul Al-Haddad ono keluarga Bafadl lan keluarga apa? Bafadl ketika top Sayyid Abdul Qadir Segaf kutub modern ini Abdul Qadir Segaf Jeddah itu juga ada ulama ajam baroja jadi ya kaya ngono pangeran gawe menane ora usah dipertentangkan Habib be ulama atau ulama be apa Habib dulu itu enggak ada masalah apa dulu itu enggak masalah karena ahli ilmi juga tradisinya enggak ada masalah kayak ini Abu Hanifah ketika ditanya ya bagaimana komentar Anda tentang Ja'far Shadiq man afqahu man ra'aita. Jadi Abu Hanifah pernah ditanya orang, man afqahu man ra'aita. Man utai sinten iku afqahu man, wis pinter-pintere wong ra'aita kang ngerti panjenengan. Siapa orang terbaik dalam fikih menurut jenengan? Jawab Abu Hanifah, ma ra'aitu ahadan afqaha min Ja'far bin Muhammad.
Maro itu ora ningali ingsun ahad dan ing suci afqaha kang luweh ahli fikih min Ja'far bin Muhammad. Jadi Abu Hanifah itu sangat menghormati Ja'far bin. Ketika Abu Hanifah ditanya, siapa ahli fikih terbaik menurut jenengan? Apa maro itu ahad dan afqaha min Ja'far bin Muhammad. Ya jadi ini clear ini diselesaikan bulan Ramadan. Kalau yakin hakul yakin, kalau sering diulang Mbah Mun bab niki. Bahkan bis berkali-kali lah kalau bilang bahmun waladani sidik marroten apa waladani sidik marroten kemudian ini ditakwiyah oleh kitabnya Sayyid Muhammad dan Mudawwan ulangan siapa Mudawwan jadi enggak mungkin ini al-qila wal qaul ini memang sanad ahli bait kita tahu Sayyid Muhammad Al-Hasani Sayyid Ja'far Shadiq Al-Husaini kita punya sanad yang luar biasa jadi zamane ada tu ahli bait itu ya kabeh ikramus sahabah napa ikramus sahabah masuk bahkan Sayyid Zaid bin Ali nganti dineng wong Rafidhah mergo menolak ide wong Rafidhah kon anti Abu Bakar Umar. Gawe Zaid malah bal atawallahu bal saya akan menganggap dua beliau itu pemimpin kami apa. Bal atawallahu. Ane tawallahu maknane ning bab iki mimpin napa? Mimpin kados wa tawallani fi man tawallaita. Apa Allahumma hdini fi man hadaita. Terus wa'afini fi man afaita terus wa tawallani fi man tawallaita jadi nak manani Allah mahdini fi man hadaita wa tawall apa wa jadi wa'afini fi man afaita terus wa tawallani fi man tawallaita jadi wa tawalla jadi tawalla maknane kata ya, tapi yang bab iki maknane minal wilayah apa minal wilayah wa qala Abu Hafiz bin Qiyas sami'tu Ja'far bin Muhammad yaqul Ja'far bin Muhammad itu saking wis pirsa nak wong Syiah itu sangat anti Abu Bakar. Ya sangat anti Abu Bakar. Jadi Habib Ja'far bin Muhammad malah ngendikan saya itu kalau berharap syafaat dari Ali. Kalau orang Syiah kan pasti hormat Ali. Saya itu kalau berharap syafaat dari Ali juga punya harapan yang sama bahwa saya nanti akan disyafaati Abu Bakar. Jadi intinya beliau memaklumatkan bahwa nak Ali iso nyafaati, Abu Bakar ya iso nyafaati. Kalau saya berharap syafaatnya Sayyidina Ali, juga berharap syafaatnya Sayyidina Abu Bakar. Nah, terus ya kan Abu Bakar itu gak iso nyafaati belas. Paham ya? Sama itu Ja'far bin Muhammad yaqul ma arsi. Ora arep sapa ingsun min syafaati Ali saking syafaati Sayyidina Ali, sayan ing siji perkara illa wa ana arsi. Illa wa ana kecuali uta ingsun yo arju arep sapa ingsun min syafaati Abi Bakrin sange syafaati Abu Bakar oleh ku arep mislahu mislama arju min syafaati Ali mislahu mislama arju min syafaati Ali. Dina aku iso arep syafaati Sidina Ali harapan yang sama aku ya arep syafaati Abu Bakar ini Siddiq. Terus menane kula suwun supaya kita semua kudu mazhab ahli sunnah apa baca sing an ilmin sama lagi an ilmin. Yo aja melok buku mulan kula mboten seneng nak kangkang maca buku terutama sing pengarang era jelas karena buku-buku itu dianalisis. Kadang-kadang analisisnya butuh mungkin gelar doktor, gelar apa. Jadi beda kalau yang dikarang ulama. Dan Muhammad itu sudah butuh gelar, butuh sekaruan beliau seorang doktor, profesor itu sudah butuh gelar. Kalau ngarang wae ikhlas, ngarang wae ikhlas. Yang jelas keliru wong amati bagaimana mungkin Kanjeng Nabi diganti Abu Bakar wong dhe putu. Wong kudu sadar Hasan Husain pas iku jek cilik. Wong nang hadis jelas bahkan Nabi salat pas sujud wae ditumpaki Hasan Husain. Kok jek cilik. Kan yo ora kebayang pas Nabi wafat beliau jadi khalifah. Apapun hormatnya kita kepada beliau secara teori enggak mungkin jadi khalifah karena Nabi piyambak sing nyaratno khilafah iku kudu dicekel wong akil balik. Paham ya? Jadi semua itu ana aturane napa? Dan kita sangat menghormati Sayyid Hasan Husain. Ini sedengan kedibak itu sedengan. Oh, sedengan menghormati wa ila sibto ini nantasibu nasabah ma fihi min tafani. Terus Sayyid Ja'far Al-Barjanji ya gitu, apa ya umul itrotan nabawiyah terus wa umul sahabata wal atba'a wa man wala. Terus jadi itu semua harus jadi maklumat ke kita bahwa para habaib termasuk Sayyid Al-Barjanji itu juga memaklumatkan bahwa ini sholawat ini, rahmat ini tentu utamanya untuk Nabi. Setelah Nabi untuk al-itrotat tohiratan nabawiyah dan setelah ini wa ya ummus sahabata wal atba'a wa man wala dan semuanya sahabat kita dan itu jadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah dan itu sudah seperti itu. Nanti hatta nal qawwah sehingga nanti kula jenengan sowan pangeran
dalam keadaan mahabbatu ahlil bait wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ya, ada kata apa? Ajmain. Karena orang Syiah yang hormat sahabat, tapi milih Ali, milih ini. Tapi milih kita apa? Ajmain. Kita harus memaklumatkan apa? Ajmain. Wa ya ummus sahabata wal atba'a wa man wala. Itu kalau neng sampai pas mahalul qiyam lho, Pak. Ya ummul ala wal ashabaturran wa ya ummul ala wal ashabaturran jami'ahum. Jadi bagian yang mahal kan disebut ya umul apa turun-turun maknanya sekabian apa semuanya sahabat. Eling-eling ya terus wau ngertos jadi Rafidhah iku sing bener ora kok Rafidhah iku orang yang membuang kepemimpinan Abu Bakar Umar mboten, justru Rafidhah itu orang-orang Syiah sing meninggalkan Zaid bin Ali. Padahal Zaid bin Ali iku habib wong alim alama. Ditinggal wong Rafidhah mergo Zaid bin Ali diprovokasi anti Abu Bakar Umar dan beliau menolak. Jadi Rafidhah firqatun rafadu nasihata Habib Zaid bin Ali. Sebenarnya sing diaran Rafidhah karena membuang atau menolak nasihat Zaid bin Ali supaya orang mereka itu hormat sama Abu Bakar Umar. Dong ya jelas sama Dewi Said Muhammad ya. Qalu idzan narfuduka famin samma qila lahum Ar-Rafidhah. Jadi kita kudu anut Said Muhammad. Ya, jadi justru mereka itu dikatakan Rafidhah karena rafadu nasihata sama Zaid bin Ali. Yang Zaid bin Ali menyarankan mereka hormat kepada Abu Bakar dan Umar. Tapi malah mereka bilang idzan narfuduka. Kalau engkau ya Zaid hormat sama Abu Bakar Umar, kita membuang kamu. Tapi ya Habib Zaid ya masalah dibuang mereka. Beliau ini orang-orang yang Kata Rasulullah tentu sangat menghormati siapapun yang berkontribusi nulungi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus era Habib Ja'far luwe ekstrim lagi cara mencintai sahabat. Bahkan ketika waladani siddiq marrotan. Saya ini di diri saya ini ada darahnya Abu Bakar. Kon miso ya Bakar piye ku mbahku iku lho, mbahku. Mane ora ana Alawiyin sing sangka termasuk Alawiyin Indonesia Yaman hampir semuanya doa Kanjeng Nabi lewat Ja'far Shadiq. Lamun maca sanad segaf sanad semuanya rata-rata teng Yaman teng Indonesia semuanya doa Rasulullah itu lewat Ja'far Shadiq. Berarti semuanya ada darahnya Abu Bakar itu otomatis ya kalau yang lewat Ja'far Shadiq pasti di situ ada darahnya Abu Bakar. Ibu ngaji karena tadi Ja'far Shadiq ada ibu namanya Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Farwah ibu Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar. Karena punya dua sisi ini disebut waladani siddiq marratan. Kados kula teng keluarga Lasem niku buyut kula kandung buyut namine Mbah Umar, ya Mbah Hamid. Hamid bin Abdul bin Umar nambah kula niku Mbah Fatimah riyen. Fatimah binti Khalid bin Umar. Khalid niku suatu saat namanya jadi Idris. Mbah Hamid cilike jenenge Mukti. Jeneng kuno wak pengkale. Wong kuno jenenge loro-loro mergo kaji di Gendiri. Mbah Umar buyut kula Lasem niku ya turunane Mbah Sambu, terus garwane jenenge Maimunah ya turunane Mbah Sambu. Jadi ada sebagian nasab ini dobel-dobel mergo untuk misanan untuk minduan. Akhirnya kan tuh induk itu dobel apa? Tuh induk dobel. Terus banyaklah keluarga situ diri juga gitu rapi misanan minduan. Ini berarti untuk buyut induk kan dobel. Paham ya? Untuk buyut induk itu dobel mergo dua buyut itu rapi misanan untuk minduan. Ane kados kula keluarga Naruan, keluargane Mbah Hamid Pasuruan itu Mbah Sambu yo dobel mergo Mbah Umar ya untuk Mbah Sambu, sing garwane ya untuk Mbah Sambu, berarti untuk itu napa dobel. Kan banyak. Nah itu kira-kira mirip-mirip seperti itu. Jadi Abu Bakar sinten Sayyid Ja'far Shadiq itu Abu Bakar itu dobel. Mintori ki Farwah wa mintori ki Asma. Terus tok pas nang iso Abu Bakar iku mintori ki Muhammad wa mintori ki Abdurrahman. Paham ya, jadi itu banyak yang apa. Ya zamane wong rabi misanan minduan akhirnya tok buyute dobel. Makanya kadang-kadang kelebihannya watak khasnya itu kental. Karena dosa. Nah riyen Mbah kula kandung Mbah Fatimah niku sering dipilih keluarga Lasem. Iki wau termasuk tapi ambek iku dobel untuk Lasem. Kami kados kula saking bapak niku keluarga besar sangka keluarga sing dobel-dobel. Mergo wau do gadah adat untuk keluarga napa do gadah adat untuk napa keluarga. Terus wong kudu ngerti terus
Ya padha lek kados Sayyidina Ali bin Fatimah. Niku tuke Bani Hasyim ra yo dobel. Paham ya mergo Sayyidina Ali untuk Sayyidah Fatimah, Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Wis Abdul Muthalib wis ketemu ora usah ada Hasyim. Fatimah binti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Fatimah generasi keempat. Ya. Generasi pinten? Keempat. Berarti Sayyidina Ali untuk pernah ponaan. Ya aja muni ponaan, ponaan mahram untuk pernah ponaan. Ya. Jenenge Fatimah binti Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Sayyidah Fatimah generasi kepiro? 4. Sementara Ali ning posisi Kanjeng Nabi. Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Berarti Ali misanane Kanjeng Nabi. Berarti Fatimah ponaan misanane. Kowe oleh muni kudu ponaan misanan, nek muni ponaan kudu ditambahin misanan. Paham ya? Utawa muni pernah ponaan. Nek muni ponaan tok berarti kira iso ngaji. Kok paman rabi ponaan. Ya, jadi kena muni kudu double kalimat ya, apa? Pernah ponaan. Ya utawa terusno ponaan misanan. Lah kaya darah Hasan Husain, paham ya? Iku otomatis double-double status ke Abdul Muthalibnya double-double, status ke Bani Hasyimnya ya double-double karena mintori ki Sayyidina Ali atau Abdul Muthalib wa mintori ki Sayyidatina Fatimah juga to Abdul Muthalib. Ini jenis double-double. Apa? Sama Kanjeng Nabi bin Abdullah di Ibu Aminah. Lha iku tuke Abdi Manaf yo double-double. Nanti mergo ketemu to Abdi Manaf kan. Paham ya? Ya tapi nak rapi ra usah ngono-ngononan, pokoke wedok ngono ae. Sitok Tunggul Ametung, sitok Joko Tole ra apa-apa. Gak masalah apa? Gak masalah. Mungkin ra calon mujaddid calon cukup penggemar apa? Gak masalah. Nah, penting golek pengumuman gelombang kedua. Kayak kuliah gelombang pertama ono gelombang kedua. Engko mlebu swarga ya ngono. Daripada gelombang pertama abot ya. Wong swarga wombo tenang ya. Wombo. Jadi gelombang pertama mlebu iku cek lega. Napa? Malah nang neraka sing wis sumpek. Wis kakean penghuni. Jadi wong bun neraka keliru, wong wis kok dileboni, napa? Swarga iku cek kosong, napa? Wong sitok entuk jatah sak donya saiki. Jadi wis tenang ya, wis tenang. So ngenteni pengumuman kedua. Per 1000 tahun kok santai. Nah iso jangan ngenteni neraka. Nang wonten ning ndi? Nang teras-teras opo. Dadi ashabul a'raf. Dadi mlebu neraka ora pantes wong tau ngapal Al-Qur'an. Paham ya? Mlebu swarga gak ngangkat wong ora apal. Soale ashabul a'raf. Dadi wa alal a'raf rijalu ya'rifuna kullam bisima. Mlebu neraka ora pantes wong tau ngapal Al-Qur'an. Swarga gak ngangkat. Kok dites ora apal. Wes akhirnya. Iku arafu pager. Apa? Iku wedi pager tenang ya, lega. Pager antara swarga neraka. Wah, saya oto mepet surono. Yo nek mlaku-mlaku aja sing mepet ngiri yo, mepet apa? Kanan, wis ngiler Allah, apa? Kan ngono ceritane Ashabul Araf. Dadi nek ndelok wong ning swarga ngiler, nangis ya Allah, mosok moroh tok. Ora wong swarga bojone ayu-ayu, nangis. Bareng nangis terus mulai polah jaluk mlebu swarga. Pangeran gak kurang pas, langsung diadep nang neraka. Ora wong disiksa pun Gusti sementing mboten mlebu neraka. Ora mlebu swarga lah, sing penting gak mlebu neraka. Wes ngono. Wes gak jaluk swarga mboten Gusti sementing. Hari ku diadep nang swarga. Ngiler meneh. Digarap tok wis. Ya sabar napa? Sabar. Tetap suatu saat mlebu swarga. Ana tanggale ora ana taune mau dadi. Ya ana tanggale. Tapi kapan kan? Februari, bareng Februari kliwat ora taun iki pokoke. Masyhur ana tanggale ora ana apa? Ora ana taune. Eling-eling ya kula nu bangga tenan ngaji niki bangga nggih seneng mergo kita niku kepengin dadi madzhab ahli sunnah wal jamaah sing sesuai riwayat napa. Sekarang banyak kajian aswaja, kajian nasional jamaah kadang sing isi orang yang enggak pernah mondok. Jadi malah tok ndi aswaja kene sing wong alim medino. Menawa cara bapak nak zaman bapak cek sugeng nak ngrungokno ngono niku. Aku ngrungokno tambah goblok. Karane sing ora tau mondok dadi tutore ahli sunnah wal jamaah. Wis singkat aswaja. Ngomong ngalor ngidul. Lah sing diomongi kadang ora tau ngaji. Lah iku kan ribet kan.
Nah sing tau ngaji kan kok bingung tok iku kitab endi kok tok ono barangan. Ya tapi ki gedeng ya dosa nggo dhewe ora iso dadi tutor, ya ora payu. Ya wis nampa takdir no. Cuma cara kula pribadi. Nak mazhab memahami ahli sunnah sama yo nganggo kitab sing diulang wong alim sing sanate jelas. Meskipun mereka ya berhak ngomong, tapi mbok yo ngomong sing umum-umum ae, misale carane urip sejahtera. Trik ngadepi mertua cerewet. Ini malah aku seneng. Ora ngomong asal usul Syiah gini atau mesti banyak salahnya karena ini wilayah yang butuh detail apa? Ya kayak tadi mereka kalau tentang Rafidhah itu kelompok yang menolak Abu Bakar Umar. Yang enggak justru Rafidhah itu orang yang nyuwun sewu ngelawan Habib Zaid bin Ali. Padahal mereka menjual Ahlul Bait. Paham ya? Mereka kan orang yang memaklumatkan diri bahwa mereka pecinta Ahlul Bait. Tapi nak delok kitab Sayyid Muhammad ini justru mereka menolak sarannya Ahlul Bait yang bernama Zaid bin Ali yang beliau menyarankan mereka itu menghormati Abu Bakar Umar. Dong ya. Itu kan beda sekali sama yang beredar. Ya tentu kita lebih percaya Sayyid Muhammad. Karena ya tadi sapa sing ora Sayyid Muhammad. Sing riwayatno iki orang-orang sekali berbah mun terus ngaji, orang-orang alim, orang-orang saleh. Semua aku, tak salah terkip, ora salah terjemah, jelas. Ngaji sing bawa alam. Gus piye? Yo wajar to tak ngaji salah ngijek ngaji. Kalau sudah pinter jadi kiai kan. Nah, itu kudu nganggo ilmu yang madura. Sudah baca ini enggak bisa baca, Pak. Kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi wali sih, Pak. Itu betul. Tinggo madhab iku. Baik mau madura sing ngaji. Men khidmah ya, Pak. Wah, takok ilmu karena kan merep buka. Saya lekat malaikat. Ngerti aku wong bodoh mbok takoki. Takoki wong pinter iku sene dhuwur. Ya ini. Lah kayak ini adalah kasus. Ya jom goblok kok go mati le jom. Sing cerita aku ki Madura. Ki Madura alim cerita aku. Ayo tak peden-peden iki. Paling ben mati jenengan. Ojo lek Gus. Aku iso nulungi. Ya tak pikir bener wong Madura ning dinggon takoki mbek wong alim. Takok kok ambek wong bodoh. Malaikate kudu. Ya sampeyan malaikate kono. Kowe ngerti aturan wong takok. Fasalu ahla dzikri. Takok iku. Takok ya ambek wong pinter. Takok kok ambek wong bodoh. Wah. Akhirnya malaikate kan takok kiaimu. Kiaimu yang ngono timbangan rasa-rasa jelas takok dhuwur-dhuwure. Terakhir tak ketemu Kanjeng Nabi. Tuntas ya. Bukan akhir. Oh, tapi kita malaikat itu tepat-tepatan. Kadang ngono ya direspon, kadang antem yo. Seribet. Saat disum al-Imam Al-Azam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. An-Nu'man bin Sabit bin Zuhta bin Mal Farisi al-Kufi Maula Taimillah bin Salasa. Wa min rohdi Hamzah Azayyad. Jadi Abu Hanifah itu margane padha mek Hamzah Azayyad termasuk kira asapar. Wajadduhu Zuhta kana abdan fa'utika wa wulida Sabit alal Islam. Wa qila lam yamassahu rikun, gak tahu dadi budak. Wa adroga Sabit Ali bin Abi Thalib wa Sahih. Jadi kamane Abu Hanifah ya wong keren. Mergo Nu'man iku bin Sabit. Lah Sabit itu tahu menangi Sayyidina Ali. Kamane ya anak putune wong saleh. Napa? Anak putune wong saleh. Mergo abahe itu tahu ngaji Sayyidina Ali. Fada mongko ndongakno sapa Sayyidina Ali lah maring Sabit wali dzurriyyati lan maring anak turune Sabit. Hasil Sabit iku duwe anak Nu'man sing gak lain adalah Abu Hanifah. Iku yo normal-normal wae dadi wong alim alama. Wong Sabit itu tau didongakno Sayyidina Ali fata'alahu wali dzurriyyati apa fata'alahu wali dzurriyyati. Wong keren tenan. Dadi ane alkitab ku disyukur. Ulama kita wong top-top. Lah Abu Hanifah iku kanca akrabe Ja'far Shadiq dan saling muji. Masyhur Abu Hanifah ngendikan apa? Ma ra'aitu afqaha minhu ma ra'aitu ahadan afqaha minhu ta min Ja'far bin Muhammad. Terus kabeh iku gak tau ono masalah dhisik. Dadi riyen biasa misale Syekh Abdul Haddad alime ngono, kadang sebagian gurune ya bapak dol, orang-orang sing ajam, paham ya? Orang ajam ya udah sering ngaji hadis. Terus Mbah Mun ngaji Sayyid Alawi. Sayyid Alawi itu hadis. Mbah Mun dia punya beberapa murid sing apa hadis. Ya biasa selang sing Sayyid Muhammad Yamba ya di guru ajam kayak Hasan Al-Masyad, Said Al-Yamani. Beliau ini juga ngajinya Habib meneh ngaji Sayyid Abbas.
Said Abbas ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan ngaji wong Kak Habib jenenge Utsman Ad-Din Yahdi terus ya selang-seling ini biasa. Dulu itu ya enggak ada masalah seperti itu. Kabeh insaf, kabeh ya dzurriyatam ba'duhan apa? Mimba ana sing ba'duha min tariqin nasab kaya para habaib, ana sing min tariqis sabab. Kayak kita-kita semua Kanjeng Nabi min tariqis sabab. Dan kabeh disebut warasatul anbiya. Nah, ulama warasatul anbiya, habaib malah karuan ana batatu Rasulillah, ada sisi darahnya Rasulullah. Ya sudah seperti itu. Anak kue gelar keduanya kaboten ya wis ngarep-arep syafaat. Napa? Wis gak warasatul anbiya tapi sing tok warisan syafaat. Napa tok warisan syafaat. Ini kan syafaat yo ngenteni urusan bar kabeh lagi ngurusi kue. Syafaat monggo ngarep yo ora ono. Ning dinggo kon bansos yo suwi, ngenteni ono corona lagi ono bansos. Ora bansos beda mek gaji, nak gaji kondisi normalan to, paham yo. Nak bantuan ngenteni ono Mas. Bareng kowe wis sadui mung karena ke sadui malaikat lagi ono. Lan aku mawar kowe yakin mau. Apa private to? Ya tapi nak makom terpaksa ngono wis tampa wae. Nek iso temang sang ini arep ya ben gak kesuwen apa? Napa? Pager duduk ana swarga ngiler ben ramen njaluk swarga kok pengen diadepno meneh, apa? Wa idza surifat absaruhum tilqa'a qalu rabbana la tas'alna ma'akum. Jadi pangeran upol pintere, pangeran ora pinter. Wong anggere jaluke kakean Gusti mosok ndelok tok. Ndelok wong ambek widadari wayu-wayu sowan santai. Ngiler kan? Gusti mosok ndelok tok. Pangeran adep non pun Gusti sumete-mete bener. Wes gak jaluk swarga nang mboten Gusti sumete mboten mlebu. Tenan gak jaluk swarga mboten. Adep non lewat swarga. Ngiler ribet kan. Ini mau nganti kapan ngalami. Tapi tak jamin iki tetep suatu saat mesti swarga. Emang tak ora ono taune napa? Amma Abu Hanifah ta'ala pun Abu Hanifah rahimahullah ta'ala famin atba'i tabi'in mongko ngasange pengikute para tabi'in. Wa adro kalan wedhi sapa Abu Hanifah zamana arba'atin ing zamane wong papat minas sahabat. Wa hum Anas bin Basrah wa Abdul bin Abi Awfa fil Kufah wa Sal bin Sa'id as-Sa'idi fil Madinah wa Abu Tufail Amir bin Waqilah fil Makkah. Terus walhasil Abu Hanifah itu hakikate menangi sahabat, apa hakikate menangi sahabat. Tapi apa menangi real dengan makna ketemu, saya ulang lagi, apa menangi real dengan makna ketemu, apa memang pernah ketemu. Terus ngeten Mbah Zubair sing terkenal abe Mbah Mun ora kapundhut tahun 69 atau tahun 70. Ya 69 atau tahun 70. Guru-guru saya di MDS di Madrasah Ghazaliyah Sarang. Itu adrogu zaman Mbah Zubair apa? Adrogu zaman Mbah Zubair. Tapi ketika Mbah Zubair top ning sarang, pas top-tope Mbah Zubair ning sarang, guru-guru saya itu kan masih di rumah masing-masing. Jadi adrogu zamanahu tapi walam yudrikuhu atau walam yatalaqauhu. Ini kan mungkin apa? Mungkin. Nah, kalau sampean ini kan sebagian kan yang mungkin menangi Mbah Dullah, menangi Mbah Arwani. Tapi tidak sempat ngaji Mbah Arwani. Nah, itu Abu Hanifah yang ngono sebenarnya ketika beliau hidup itu masih banyak sahabat yang masih hidup. Tapi pertanyaannya apakah sekedar menangi zamannya apa memang pernah ketemu? Ya kalau ada Sayyid Muhammad lah. Sayyid Muhammad kan wafat 2004. Paham ya? Dia kan menangi kan, gue kan udah kelahiran 60, 70 kan sing do ngaji kan yo. Gak paling 6 kelahiran berani gini. Kan tetap 2000 kan? Gak agak sing duwe ana-ana. Nah, hakikate kan menangi zaman Sayyid Muhammad. Tapi ora ditakdir ketemu. Paham ya? Jadi kadang adrogu zamanah tapi ora ketemu. Paham ya? Abu Hanifah ya sama. Beliau jelas ketika Sugeng itu masih ada beberapa sahabat. Mulane waqtalafu. Lan padha ikhtilaf sapa ulama. Hal laqiya ahadan minhum. Nah tadi adroka zamanahum tapi pertanyaannya hal laqiya ahadahum. Napa? Jadi adroka zamanahum tapi pertanyaannya hal laqiya ahadahum. Paham ya? Jadi saya pinter, pasanannya saya pinter deh. Paham ya? Wah, ini pasanan paling keren. Oh, ngerti kitab-kitab. Jadi saya ini gak madzhabul arba'ah. Madzhabul 13. Tapi aja terangno ning wong kok kon ngitung malah. Wes wae. Oh, sebelum madzhab gak madzhabul arba'ah, tapi 13. Sebelum sing mbok critani wong pinter. Jek hitung. Wah, malah ruwet ora sampeyan ngono meneng ae. Wah, madzhab dhisik wae.
Sesuk karek papat. Papat ae ngitung mikir. Imam Syafi'i. Terus itu sapa? Ribet kan? Ora tau omong-omong, kowe ngaji basanan. Ngaji wis bar subuh bar zuhur. Terang nopo wae pokoke terangane jot. Aja kon baleni moh kabeh. Nyaingi guru iku kabeh. Jadi kesane iku gak iso sopan apa nyaingi guru iku kabeh. Kita apa kita baca Muhammad. Jenenge opo kok mikir opo lali. Mungkin nek saiki dieling tapi rong minggu kas medeni. Wong lali nang apa meneh setahun kas, meneh sampeyan kena ekonomi wae. Kena ekonomi dah mau bojo goblok. Aku iki nang tau ngaji wis Pak. Tahu tapi tahun piro lali, wong nek goblok ku taune lho wae lali. Apa meneh jenenge kitab. Lho kadang ketemu alim-alim sing awak-awak. Zaman jenengan mondok bangun mulang opo? Lali ku aku sok anakku wae. Tak ada. Ekonomi telah menghajar mereka. Terus. Wah, hari tenan Kang wis anake pitu, muantune pitu, sono sing pegatan papat. Putune bobol iki wis lali kan kenangane ngaji zaman ning pondok wis lali, ya. Iki opo? Takoki kowe zaman presiden opo lali? Aku saiki jek enom ya jek eling kabeh ora presiden karo jenenge Donald Trump. Saking nganggure wong ora presiden. Wong ora presidene kok roh apa? Lah wong kawak-kawak takoki kowe menangi Pak Harto menangi tapi Pak Harto sing zaman pindiro ya maksudnya dadine presiden Pak Harto pindiro zaman sing Pak Harto pindiro. Lali kabeh. Goblok tenan wis itu sing pegatan puapat. Putune pirang-pirang, mulai sing meler, sing wilang, sing macam-macam ana kabeh. Malah mung kabeh kok ono putuku sing Kalimantan, Bro. Gomboke Kalimantan terus pegatan melok mboke. Mboke rabi go ning Kalimantan bar saiki wis angel lacane wis angel. Lha ngono kon eling piye? Sakake. Iku misale mati wis gak mbus warga sakake. Dunya lara kabeh. Ribet to. Ngene mumpung kowe rung ribet ngaji tenanan. Ben wis mesti ribet. Wis tak jamin. Gak iso dilawan, sewayahe wis ora iso dilawan. Kecuali ke para pangeran aman, para sing parek donya, sing duwe donya akhirat. Para kembek dhuwit, mondok seneng dhuwit, seneng nafsu wis tuntas ribet. Halak ya ahadan minhum. Ana to ketemu sapa Abu Hanifah dadi jelas ya. Beliau menangi adroka zaman sahabat. Tapi pertanyaannya halak ya ahadan minhum. Wa yaqulu sabu innahu laki jama'atan minas sahabat. Tapi kata penggemar Abu Hanifah innahu laki jama'atan minas sahabat warwan. Ya mesti ae. Tapi cara ngomong Hanafi nak ngelem gurune iki. Abu Hanifah iku laki jama'atan minas sahabat warwan. Jenenge penggemar. Tapi secara ilmu itu meragukan. Ya sudah kita ngikuti Said Muhammad, ngikuti Syekh Barzanji secara teori itu meragukannya kita ragu. Senajan tak ashabu Abu Hanifah darane laki jama'atan minas sahabat warwan. Wa qala dzati fil kasif tafadil khatib fi tarikh Baghdad innahu ra'a Anas bin Malik. Tapi yo mriwayate mu ra'a napa? Ra'a. Iki kados Hasan misalnya. Hasan kula niku kan yo menangi Mbah Mun. Tapi nanti statusnya mu ra'a napa? Ra'a bukan istafad. Karena beberapa kali tajak sowan Mbah Mun tapi yo urung istafad dan cilik. Kula niku orang yang fanatik nek hak cilik iku cilik. Mergo wiling-wilingan. Kok koyo kiai kebutan anak itu puwaksa ngene. Kula mboten ya alami. Terus mila ya alami cilik. Mumpung cek cilik rofi alqalamu an salasin rofi alqalamu ora koyo kowe mergo nek tuwa koyo kowe ribet cilik ra bahagia pleter akhire tuwa dadi ngene iki kebrangas mosok umur 18 tahun wis koyo umur 17 wow ning omah dipleter wong tuane paham kok ning pondok dipleter karepe wae iku ya mempercepat tuwa kok. Bareng rapi peleter penghasilan mbek bojone. Wes. Bareng wae anak ribet-ribet. Wong ribet. Ngono kon dadi mujaddid. Mujaddid ngrameni mesti. Setiap angkatan ana wong tukang ngrameni zaman. Lha iku kowe ora mujaddid. Ora mujaddid fil fikih tapi mujaddid ngrameni dunya. Innahu ra'a Anas bin Malik wa nahwu li sibbi. Wa qala Imam bin Abdul Barsi kita bisa min ilmu Anas bin Yusuf. Qala sami tu afani fa yaqul hajastu. Haji sapa ingsun ma'abi serta bapak ingsun sanata salasin wa tisin. Jadi kunane kuno wong saleh iku wis luar biasa. Aku gek cilik iku tau dijak haji bapak.
tahun 93. Padahal beliau wong Kufah, wong Irak. Yo waduh tenan penerbangannya 3 jam saka Irak ke Mekah. Zaman iku nganggo unta. Iki nunjukno kunane kuno wong saleh iku abahe beliau kan wong saleh. Putrane dijak napa haji. Wali sita asrata sanatan. Pas iku umur 16. Faidan syekhun ketika aku haji faidan mengkenalikane ngono syekhun ana syekh otis sama alihin nasu. Aku pas haji umur 16 ambek bapakku terus ana wong rame-rame iku sapa? Fakultu li abi man hadas syekh. Faqala mengko dawuh sapa abi rajulun sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqalu lahu Abdullah bin Haris bin Jaza. Terus qultu li abi fa yusain intaqal lalu beliau punya apa? Qal ahadits sami'aha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentu beliau punya banyak hadis yang dengar langsung dari Rasulullah. Ini ku sahabat Abdullah bin Haris bin Jaza. Fakultu li abi qaddimni ilaihi hatta asma'a minhu. Nak ngoten saya bawa ke beliau supaya saya mendengar langsung dari beliau. Mun titik. Fataqaddama mongko maju sapa abi bene yadaya. Terus bapak maju, saya maju maknane mlaku ning ngarepe wa ja'ala lan tumandang sapa abi yufarijun nasa. Zamane bapake maju ning ngarepe Abu Hanifah terus yufarijun nasa cara Jawa amit badhe derek langkung, amit badhe derek liwat. Jadi gamane abahe memandu supaya anaknya ini ketemu Abdullah bin Haris hatta danautu minhu sampai aku parek. Fasami itu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tafaqqaha fi dinillah. Man disabani wong tafaqqaha iku tenanan belajar sapa men fi dinillah kafahu wa hamma. Kafa mongko nyukupi man sapa Allah wa hammahu ing urusan pentinge man. Dadi nek ngalim tenan mesti urusan iku digampangno Allah. Wis ora usah dimafhum mukhalafah. Ya ora usah dimafhum mukhalafah. Paham ya, jadi ana kiai uripe ruwet ya rapati tafaqquh sajane. Enggak ketafaqquh tenan mesti kafahu wa hamma. Tapi ora usah dimafhum mukhalafah. Wong kok paham tenan agamane Allah mesti apa wae dicukupi Allah. Tapi rasa mafhum sing ra dicukupi Allah berarti gak pati tafaqquh. Kriminal ya seneng kok suudon mbek wong apa? Seneng kok suudon. Iku mono mlarate ora krana ora ahli fikih, diuji pangeran daftar wali. Paham ya? Cuma kok ora barbar wae. Iki ora oleh suudon, wae. Ora oleh suudon. Mande sampeyan wong tafaqquh iku belajar fa man fi dinillah kafa mengko nyukupi iman sapa Allah hammawe ing urusan penting iman. Hamun mana urusan penting. Urusan sing mari nak ra kasil dadi susah. Menane wong Arab iku bahasa Arab iku lucu. Bahasa Arab iku aneh. Misale hamun iku susah. Mergo kelangan barang sing pokok. Lah barang pokok jenenge hamun. Menane cita-cita nak penting jenenge himmah, apa? Himmah. Tapi nak ra kasil jadi humum, jadi susah. Ya padha himmah kan mundoa. Kowe kan cita-citane hafal Quran ngalim. Barang gak kasil biasa-biasa wae. Iku bahasa Arab nek kowe rusak. Mestine nak cita-cita himmah, aku pengen dadi wong alim. Nak ra kasil umum susah. Dibule ra kalim tenang-tenang ae bingung kan sing bahasa iki. Piye? Rata-rata kangkang biasa gak alim kan wae kan. 7 tahun, 8 tahun ning pondok gak layak santai. Alasan mbok kancane akeh tenang ya. Kula di kanca ning Semarang iki akeh sing biasa. Kowe ora susah ra dadi wong alim lho Gus. Wong ora alim mayoritas lho Gus. Santai wae kancane akeh bar sik wae ya repot nek diantem kromo ngono. Ayo wong alim barang alim mayoritas di. Alim. Berarti pemenang pemilu wong alim ta wong ora alim? Nah, berarti wong ora alim jumhurun nah. Oh. Mayoritas. Lah nek mlebune hadis waman sadda finnar. Wah, repot. Menang kuwe wong kene minoritas ya, Pak. Wong alim minoritas mayoritas. Mayoritas. Apa minoritas? Wong alim minoritas atau mayoritas? Minoritas. Padahal Nabi pesen anut mayoritas. Ora anut kuwe berarti. Ya ora maknane hadis ra ngono dul ya rusak agama mbok antem rusak kok. Ribet kok barang ribet. Ben dunya ngene ribet kok. Tapi sakjane nak wong tafakuh tenan fi dinillah kafahu wa hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ya rasa ceritane aku ngalami. Iku sampeyan praktekno dhewe, wis bocah-bocah hadis. Iku ora nak tafakuh, nak lamnya tafakuh yo terusno ora usah mabum, pokoke ora usah mabum. Digale hadis mayuridillahu fi khairan yufaqihu fiddin. Wong kok dikersakno Allah apik, mesti diparingi ngalim. Mabhume nak wong alim berarti wong sing dikersakno apik. Nak ra ngalim ya terusno. Ora sawo terusno ora ngono. Nek ora ngalim berarti rong diparingi. Rong diparingi kersane Allah. Wong kudu ridho mbek kersane Allah. Diputar.
Sesuai untuk posisi, yo. Sesuai untuk posisi, yo tak warai. Aku dhewe ra bodho tapi pembela wong bodho. Sakake. Wong bodho iku lara ngawur. Rata-rata ya nelongso napa? Terus mantap aku. Mandi sapane wong tafakuh belajar teman si dinillah kafahu. Mbah Mun fanatik ngalim, wis ora ono salah Mbah Mun. Nemen fanatik. Nanti ada konflik masjid di salah satu daerah. Itu yang satu ahli manajemen tulus. Sing sitok wong alim lho rondok saenake dhewe, rondok ngawur kan. Iku Mbah Mun ngutus wae sing alim iku kudu dilibat. Wis kira-kira lah. Iku sing disawang pangeran Mbah Mun fanatik. Masyhur. Masuk kula niku bejo, kula niku diri santri-santri kula niku wis ora ono salah e. Mereka salah bolak-balik dibar, Mbah Mun fanatik kan. Cara alasan Mbah Mun masuk akal. Wong kok dititipi ilmu pangeran, wis dipilih pangeran. Salah rak keben Mas Mbah sange fanatik aku. Gua fanatik, tapi ngalim tenan lho, khusus ngalim amatir-amatir gua sing ngalim tenan. Nah, amatir kan saingane akeh, wah. Gak pati iku lho. Gak pati keren biasa wae lho. Bahkan Mbah Mun saking fanatike wong alim, aku ora tau roh kitabe, tapi beliau berkali-kali nakwil. Ning ngarepku, kula krungu depan umum ya bolak-balik, teng ngarepe kula bolak-balik. Fa'alimun bi ilmihi ma la ya'lam mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Wa umume kiai nafsiri iku kan ancaman. Umume kiai nafsiri iku ora ancaman. Wong alim sing gak nglakoni ilmune iku bahkan disiksa sedurunge penyembah berhala. Iku umume kiai kan nganggep iku ancaman. Paham ya? Ancaman kanggo wong alim sing ora ngamal. Nek cara bangun gak malah enak urusan nang bar nang bus warga ya, Pak. Tahu tak bantah maksudnya. Wonten kitab wis aku ngomong wis dadi kitab jar. Ngomong wis dadi kitab jar bar saiki. Jadi beliau nafsiri, padahal kan umumnya kiai kan juga ngintimidasi wong alim sing iso nglakoni. Utawa kabeh sing ora iso nglakoni. Paham ya? Umume. Kayak kowe kan ngaji. Diwajibno birrul walidain, ora nyentak wong tuwa. Tapi nek gak nyentak ya ora diwajib. Wong tuamu ya dapet. Agak diancam nu ya lali. Anak mangan sego lho Pak ning pondok iku ora mangan watu. Ini ora sing nyurati ngono tok. Iki era modern lho Pak. Kok isih 400.000 ora cukup, Pak. Indonesia ku inflasi. Wong tuamu ya padha dene wis ngerti barang-barang naik. Iku nek meseli ya rutin gak dinaikno. Jadi wong tuwa ya ana gobloke. Ndekne dhewe, mbokmu lak ning omah ngerti kan barang-barang naik. Ngono nek meseli ya rutin ae dhisik-dhisik 200 ya tetep 200. Modele gak mikir. Mulane kudu diulang mbek anake kudu diulang. Ya iku jenenge. Tapi nek kowe terlalu nyentak wong tuwa ya ora iso nglakoni ilmumu. Wong birrul walidain iku wajib. Tapi nek di kowe nglakoni tenan wong tuamu terus sak enake. Milih ndi? Iku cara Mbah Mun, cara Mbah Mun. Malah penak. Malah penak jarene. Iku disiksa terus urusan bar. Tapi umumnya tiyang mboten wonten ya. Wis dari omongan kuwi dadi kitab. Ora sambut bantah. Tapi suatu saat beliau menjelaskan ulang lagi ke saya, ya ke banyak orang ya tentu saya juga gak pernah gede rumongso ya sama ke banyak orang. Dia alasannya ngene. Sok ben iku wong alim, iku sing ora iso nglakoni iku mbek pangeran disiksa. Wong ora iso nglakoni. Jadi fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Jadi doire iku rak kaya ancaman ya. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Sing penyembah niku bro. Tapi nak dari riwayat Mbah Mun dan akhirnya saya tahu, kemudian tak cek riwayat itu memang ada. Jadi wong alim sing iso nglakoni terus no hafid sing ora iso nglakoni wis macam-macam lah. Ngaji sing ora paham semua macam-macam. Mbok pengiran diceluk. Kalau disiksa macam bulet to. Ning donya kok bulet. Disiksa sedelok. Terus dikeploki mbek wong sing bodho-bodho. Wah, jebule dadi wong alim padha wae lara kabeh. Enak dadi wong bodho. Dadi kok penontone bodho-bodho. Seneng. Ana wong alim disiksa seneng. Perkarane iku menawa mangkel nek. Wah. Ning kene bolak-balik di pidato nih kok penak. Saya pidato neh iki kan. Terus pangeran tersinggung. Kok wong alime iku diguyu-guyu wong. Masyhur itu pangeran akhirnya dawuh ini lam addo ilmi. Aku iku pangeran. Nganti tak titipi ilmuku iku mergo aku kepengin welas dhek. Gak mungkin aku nitipi ilmuku ning wong sembarangan. Nganti tak titipi ilmuku iku perkarane ape tak kei rahmat.
Akhirnya dilebokne swarga. Mergo piye-piye nganti dititipi ilmu iku wis dipilih pangeran. Ora ngger wong dititipi ilmu. Nek cara Mbah Mun cerita seneng harga niku kok cara Mbah Mun. Ora mungkin wong kafir kok apal Quran ora mungkin. Ora wong-wonge sing gedhe-gedhekno napa? Gedhe-gedhekno. Misale wong nasional nek nyritakno kon Belanda supaya bisa memahami Islam seneng harganya kon belajar Islam nganti apal Quran apal hadis. Cara Mbah Mun keyakinane para ulama itu kok napa? Ya mungkin dia mengkaji Islam dari segi sosiologi apa? Nak mursyid ngene, kelakuane santri ngene, kelakuane kiai ngene, sebagian kiai yang ngerti suwani gula wis meneng. Lha iku dipelajari. Paham napa? Dipelajari. Lha iku iya, tapi nak nganti hafal Quran, hafal hadis, paham enggak mungkin. Kok Allah gak bakal ngletakno nure, ilmu itu kan nur. Ning gone wong sing maksiat. Padahal kafir ku akbahu anwa'il maksiat, ele-ele maksiat iku kafir. Wis jelas ya dadi apa? Wa akhbaroni bi annal ilma nurun wa nuru wahi la yuhda li'asi. Dadi udah bangun kuwi eling tenan. Dadi ilmune Allah ku nur, gak mungkin nure Allah dititipno wong sing tukang maksiat. Padahal kufur iku gede-gedene maksiat. Padahal seneng harganya iku kafir. Nah, soal wong kampus-kampus cerita di Amerika itu banyak orang kafir, orientalis tapi hafal Quran, paham Quran itu tidak mungkin. Kalau apal dengan makna analisis itu mungkin. Paham apa? Analisis misalnya pola-pola Nabi itu seperti ini, pola-pola kiai seperti ini. Senengannya kiai itu ambek santri hubungannya ini, santri hubungannya mbek kiai. Nah, itu bisa, Clifford Gate bisa misalnya hubungannya santri dengan kiai itu kultus. Kiai mbek santrine senane ngongkon misalnya. Terus santri biasane nak mondok iku rokokan. Nah ngono iku peneliti kabeh iso. Bang utang ana sing bayar ana sing ora. Lah nek iku ora kudu santri, wong sak donya utang ana sing nyaro ana sing ora. Ngono kok gapok. Paham? Ngono kok gawok apa? Terus santri keinginane dadi kiai apa padha mahasiswa kepengine dadi dosen ngono mbok omongno. Barang umume kok mbok omongno. Kepengine santri ku dimantul-mantul sugih. Ora kudu santri mahasiswa ben dadi mantune menteri. Wong iso ngamati ngono kok ngrasa pinter. Iku barang-barang umum-umum wae. Angger wong ra iso. Bedane wong ra nulis, ben nulis dicetak, wong ora ngono tok gampang. Nah, kadang-kadang kita ini nganggap ilmu yang lazim, dianggap ilmu itu semari goblok ya itu. Barang lazim tapi kita nganggap sesuatu yang ilmu yang luar. Nah, ketika senok harganya menulis itu terus jadi panduannya Belanda. Akhirnya Belanda sebagian kiai juga mainan masjid. Tentu mereka ngasih masjid kan bukan niat tempat ibadah, juga mainan kan? Ngerti kan mainan? Kiai nak juga masjid, pemerintah Belanda itu ngekei kiai itu masjid. Nah, ngurusi masjid, lupa jihad, lupa ngelawan nak Belanda itu penjajah. Kiai terus seneng londo ku apik, sithik kiai yo digawekno masjid. Lan alun-alun dadi. Ya tentu Belanda niate kan mainan, ora niat hormat masjid. Paham ya, Pak? Sing bagi Belanda itu, paham ya? Nah, kiai sebagian sing gak liver dia nganggep iku pemerintah Belanda ku apik, India Belanda mergo ngekei. Ya, baru era kiai ngalim nganggep tetap harus dilawan Belanda, termasuk fatwa Basim ini jadi resolusi apa jihad. Paham ya? Lah itu mungkin kalau memahami seperti itu mungkin. Jadi misalnya mereka neliti kiai orang yang ngurusi agama, orientasi ini misalnya masjid, yang berkait masjid lah. Enggak persis kalau zaman orang munafik memahami sahabat. Gampang ngalihno perhatian sahabat. Piye cara gawekno masjid? Nak dadi sitok ning gone masjid Kanjeng Nabi ning kene, orang tersedot ke Muhammad terus, mergo masjid tunggal. Lah saiki sahabat kan dari berbagai daerah, gak ono masjid nang kene. Ben ora semuanya sowan Muhammad. Nak sowan Muhammad terus kok pinter. Nak pinter kok imane kuat. Lah piye supaya ngalihno perhatian, digekno klub ora gelem sahabat gak seneng klub, digekno dangdutan ora gelem. Gawekno masjid. Lah tentu munafik ge masjid iki jenenge apa? Ya masjid mainan kan. Mulane wong ku ngaji dul, sampeyan maca buku kadang dikarang orang yang tidak seperti kita. Terus banyak orang kafir yang hafal Quran gak seneng harganya. Banyak di Belanda itu di Meksiko orang kafir tapi paham Quran. Itu keliru. Kalau paham dengan arti sosiologi mungkin apa? Tapi nak paham dengan arti kasaf. Sing koyo paham kula ora mungkin. Quran itu balwa ayatum bayinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ora iso, tetep kudu wong sing. Wong kowe sing mondok 7 tahun ngaji jalan ngalun idul ora mesti paham kok. Kono nyembah salib pakai paham. Bangunane malaikat bagian ilmu salah alamat. Mestine ki malah padha-padha sama aku. Mondok 8 tahun ayo kurang apa.
Iku molong tahun ning kene tok durunge semodok. Ayo lho. Kowe kudu protes. Katane kira paham. Lah iya aku ora paham meneh wong kafir. Kowe kudu wani meneh ngono. Aku ora paham meneh wong kafir. Iku kudu muni ngono. Wis wong ra adil lah ngomongno. Kok ngandel ra, wis biasa ra didel wong tenan. Wong biasa ra didel wong kok ora. Wis biasa wae ya. Nang kok nek wong ra ngandel Gus selama ini kan kok wis ra ngandel kowe. Kowe biasa wae ya. Biasa wae. Niku kula eling dawuh Mbah Mun, cara kula setuju. Senang harganya memang disuruh belajar di Mekah, tapi menurut saya yang difahami itu sosiologinya, Mbak. Kalau sosiologi kan ya sama, kita bisa memahami sosiologi Vatikan. Misalnya kamu udah ahli Vatikan lah kan ngerti bahwa Paus diberi otoritas gini. Kenapa Vatikan tertib? Karena aturannya jelas. Paus digaji, petugasnya ini. Karena sama, mereka juga tahu kiai senengannya masjid. Dan supaya rapati berontak gawe no supaya kita kesane pro mereka. Itu kan bisa dipelajari, apa? Bisa dipelajari. Kamu nak terus paham Quran, iddah itu 4 bulan 10 hari. Tapi nak hamil watul hamil ora ngarang, mbok bedheki ora ngarang iso. Ya cuma mangkelku itu kowe ora iso pisan. Lha iku semare lele Islam kan iku. Wah, ngenyak wong kafir ra iso dibeli kene dhewe Islam yo. Ora iso takok. Iddah wong mati piro? Tinggal mati sing lanang. Ida, apa takok. Utawa jawab tapi sari sitotok 4 bulan 10 hari. Lah anak hamil. Mbah yo sinau neh. Ya lah yo, dadi kowe kudu nek cara dhewe bangun ora mungkin wong dititipi ilmu pangeran kemudian disiksa. Ya mau nak cara ya kita, aku cek eling betul. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasani cara bangun malah penak sewa. Malah saya pertama kali dengar dari itu aneh. Karena umumnya ulama, umumnya kiai lah, terutama di Indonesia, lafat iku, tobat iku, digo neror, digo medek-medek, no wong alim sing ra iso nglakoni. Iku saking eleke sampai disiksa sedurunge penyembah berhala. Kan ono rata-rata kan dienggo meden-meden ini dari pamor malah penak, jadi apa? Nang bar. Apa? Dari pamor nak gambar malah ngene. Penyembah berhala iku didelikno. Wong alim dihisab dhewean gak ben rapati isin. Dewe bae dihisab dhewe. Ya sing delok ya ana sebagian tapi wong putih-putih maksudnya ora wong kafir didelikno lah. Wah, muga-muga ngono tenan dadi. Ini kok enak tenan, kok ketemu ning swarga wis gak ada masalah. Lah misalnya akhirnya mlebu swarga terus ketemu wingi sik disiksa. Ribet kan? Apa? Ora malah sosokan lho. Jenengan sing swarga. Lah piye to, Jong? Wingi kula terus. Wah, ribet. Mulane nek iso ora usah liwat proses-proses ngene ora usah. Ya jadi ono fanatik wong alim banget. Ya tentu banyak yang ulama seperti itu, tapi kan saya tidak berhak menceritakan karena kita butuh sanad mutasil. Karena sanad mutasil saya ke Mbah Mun, ya saya hanya punya sanad itu atas nama Mbah Mun. Artinya gini, kadang-kadang wong bantah, ya itu Kiai Liyo ya pendapatnya gitu, Gus. Tapi kan saya tidak punya hak mensanadkan. Paham ya? Karena saya tidak dengar atau tidak melihat langsung. Ini kan urusan sanad, apa? Balik kok ini cara Mbak Arwani mau ikhfa ini, yaitu sebenarnya keliru secara sanad. Artinya gini, kalau sesuatu benar menurut tajwid ya cara Mbak Arwani, cara Mbak Munawir, cara Mbak Dola karena ilmunya sama-sama dengan qiraah asin. Cuma orang ini harus ngomong cara Mbak Arwani karena sanadnya beliau lewat Mbak Arwani. Paham ya? Jadi wong kudu iso bedakno disebut itu min haitsus sanad, apa? Tapi min haitsul ilm ya sama. Misalnya mangkola diwaca ikhfa cara Mbak Arwani, cara Mbak Munawir, cara Mbak Dola, cara Mbak Nur Salim, cara kowe kabeh lah yang ngono kuwi jenenge ikhfa. Cuma muni cara kowe kan gak ngangkat. Bugale ngene, cara Mbah Mun ngaji sementing belajar sregep. Sakjane kowe lah yo ngerti nek ngaji kudu sregep, tapi misale diomongno cara kowe kan gak ngangkat. Sing ngandel iku sapa? Tapi meskipun dawuh Mbah Mun sebetulnya itu enggak hanya dawuh Mbah Mun, semua orang sepakat nang pengen ngalim ya sregep, manjada napa wajada. Lah itu bedane sanad. Makanya kowe kudu roh ngaji-ngaji seperti ini. Disebut itu bukan dalilul ahad, bukan berarti riwayatnya ahadi atau personal, tapi itu urusan sanad, apa? Urusan sanad. Ya itu keyakinannya Mbah Mun itu fa'alimun mau beneran, malah cara Mbah Mun itu beneran. Disiksa terus urusan bar.
Ya, syukur-syukur mau ning ruang khusus to. Nek nganti ruange terbuka terus wong goblok sing roh kowe disiksa ketemu ning wah perkara. Lho Mbah kok penting mriki. Lah piye to Jon? Wong iki kula roh sing disiksa bareng kula. Foto di parko jadi tukang, tapi juga kodo-kodo wong cung. Ribet. Ayo kita lo. Kowe kan hafid disiksa bareng wong sing maca Qur'ane ra iso. Lho, hafid sih. Mana biasa semaan dibeli hafid itu. Bareng ora ketemu di swarga. Lho, Mbah. Masa di swarga dia bisa kodo-kodo. Ayo. Ribet gak? Mulane nek iso ora usah ngalami ngono-ngono iku ora usah ya. Jogeman ya nek iso langsung wae apa. Mungkin ora ya ora ya mau kepinginan apa. Padha-padha kepengin ya sing langsung. Soal fakta ya empuh ya mau kepengin ngono apa. Qala Abu Umar bin Abdul Bar dzikra Muhammad bin Al-Dzakaro nyebut Muhammad bin Al-Waqidi anak Abu Hanifah wa Anas bin Malik wa Abdullah bin Jaza al-Zabidi. Wa qauluhu Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi al-Katibul Waqidi. Ini hebatnya Sayyid Muhammad. Sebenarnya itu bukan Waqidi sendiri tapi Katibul Waqidi, sekretarisnya, bukan Waqidi wa amal Waqidi fa Muhammad bin Umar bin Waqid al-Waqidi. Jadi aula Allahu badron ada yang terputus. Jadi sebetulnya kan wau kan ditulis Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi. Nah, padahal sakjane nek al-Waqidi jenenge Muhammad bin Umar bin Waqid, mau buka sitok. Ya Muhammad bin Umar bin Waqid al-Waqidi wala alahu katibul Waqidi wala alahu badr wal aslu Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi wa qala Sulaiman Rasad tarikhil ajri jeneng tiyang Rasad innahu adruka wahidan wa isrina sahabian tapi cara Sulaiman Rasad iku Abu Hanifah memang metuki pinten selikur sahabat tapi mau rawa antis atin minhum mau dari 21 sahabat yang ketemu beliau mau sempat ngaji be antis atin minhum badali kasih udah tapi dawuh itu ya sesuai udah yang diyakini Sulaiman Rasul. Maksudnya ndak segampang itu apa meyakini seperti itu. Gamane ngene lho. Kaya orang setelah generasimu. Misalnya wong kultus sampean. Karena sampean ku urip ning zamane Mbah Mun, mungkin orang dengan gampang muni kita tahu ngaji Mbah Mun. Tapi bagi tokoh yang menangi Mbah Mun kan tahu betul kalau sampean enggak pernah ngaji Mbah Mun itu. Tapi nanti orang man ba'daka bisalah si tobakoden ya era cucu kue itu kan terus cerita tentang kue berlebihan kan pemenang nak pas salmu kan terus wan dipuji-puji mbah kon sak ngene. Nah tapi kon niku iki kan Sayyid Muhammad wong alim maksudnya itu harus diperdebatkan posisi Abu Hanifah meskipun dari wong Hanafiyin laki jamaatan minas sahabat bertanya laki zamanahum atau laki ahadan minhum ma'al istifadah ma'at talaqi. Ya, tapi ku khase wong alim iku usane Sayyid Muhammad yang beliau wong alim ahli hadis. Ngene-ngene iki soal Al-Fatihah ngono apa? Khususon di Abu Hanifah wah Al-Fatihah. Nafa'ana wa barakati wa adana alim barakatihim Al-Fatihah. Kok diteliti barang sumpek ngono apa? Aqala Sulaiman berqal sahil akil waqaf tapi neman terpengsin. Kantek fi Fahrazati Sayyidi Muhammad bin Abdurrahman bin Zubair al-Fasil Musammah bil Minahil Badiyah ala riwayati min Tariq bin Najjar an Abu Hanifah an Anas bin Malik hadisa talaqul ilmi faridatun ala kulli muslim. Tenggul ilmu faridatun keharisan ala kulli muslim.